Mlebu swarga, gak tau salat blas mlebu swarga. Mergo dekne iku pertama hari itu masuk Islam, delalah urung kober salat wis ana pengumuman perang. Melok mati. Mulane dakhalal jannah walam yasjud lillahi sajdah. Iki contoh wong mlebu swarga urung tau salat blas. Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Nah, ini contoh-contoh sinau kula niki mboten niat sombong, ora niat pamer, kepen niat disaingi. Terus wong nak bener niku kudu wani dadi imam. Waj'alna lil muttaqina napa? Imama. Terus supaya ilmu atau kebenaran itu jadi masif. Terus kula jek emut dawuh bapak kula niki Nur Salim riyen ngaos Mbah Dolah, di antara gurunipun Mbah Dolah niku riyen ora pati cocok mek wong tawaduk bapak. Kula riyen nggih eskal, wong tawaduk kok gak cocok. Bareng kula mun tuwa niku pancen wong tawaduk ku mau tanggung jawab. Kon mulang ya ora gelem, nek ana wong salah seneng ya ora karuan. Kon pengurus masjid ya ora gelem, kon ana masjid salah seneng ya ora karuan. Terus tawaduk zaman akhir itu dinggo menghindari tanggung jawab. Mboten jenengan mawon jenengan. Kon khutbah ra gelem, bareng ana khutbah salah ku roh. Kula nate di parani tiyang niki kisah nyata. Gus, khutbah mboten wasiat bittaqwa sah napa mboten? Ya sakjane rasah, tapi kok nganti roh iku nak ra sampean hasud iku ora mungkin. Mergo sak roh kula saleh-saleh iku nak khutbah nak Jumatan kok ngarep terus wiridan. Nak santri-santri sing setengah saleh iku teko guri pas komat. Jadi kemungkinan sing roh detail iku rodok hasud tapi. Mulai rodok ngamuk tamu kula niku. Mboten Gus, kula roh tenan kok iso roh carane sepundi. Kula niku roh rasane dadi wong saleh, nek ana khutbah ya eling Pangeran nangis, dadi ora kober roh imame salah ta ora. Sampeyan ora rasane dadi wong saleh terus suwe kadose ngoten. Dadi wong kok nganti ora salah wong mesti ana masalah. Nganti roh detail salahe ning ndi ku. Lah kecuali audisi pancen kedah posisi ke sing biji napa? Audisi khotib lah itu memang. Nah, niki cerita, nah niki cerita sinau kula pertama kangge kitab cetakan sing biru niki riyen, niki sesuai riyen Mbah Mun nggih nate maos kitab niki. Terus niki contoh-contoh mawon. Ini catatan-catatan kula ketika sinau Syajaratul Ma'arif. Jadi sedurunge kula populer niku kula sinau ngantos ngeten. Jadi sampean boleh bersaing, boleh. Niki kan urusan ilmu. Waj'alna lil muttaqina napa? Jadi nak hasud ya sing berperadaban, maksudnya terus nyaingi sinau nggih. Nak seneng nggih sing berperadaban, aja seneng tok salaman nyucup diwolak-walik ora gelem sinau. Terus warga nunut. Wah niku seneng ngel-ngelo kiai jenenge, mboten seneng kiai tapi seneng ngel-ngelo napa? Kiai. Ngamale pas-pasan kepingine gaduli kiai. Ribet niku. Nah, di antara kelebihan beliau ini hormat Mbah Minan ini sebagai ahli Quran. Kulo niki gak jare wong akeh wis keceluk pinter. Niku wae kagum ambek Syekh Izzuddin bin Abdissalam. Iki nggih kula mun kadung anggota, ndekne ketuane Sultan apa ulama, ndekne wis raja. Kene gelem ra gelem anggota kan mun kuotane mun telas sing dadi raja mun niku mun telas. Begini simpelnya beliau cara memahami Quran. Misalnya babun, misalnya kalau beri contoh fi khidmatir rajul ahlahu, bahwa seorang lelaki itu harus mengkhidmati keluarganya. Ini aku nak nyontok sederhana. Misalnya idz qala Musa li ahlihim mkutsu, terus inni anastu nara, terus Nabi Musa ngendikan sa'atikum minha bi khabarin au jadzwatin minan nar la'allakum tashalun, atau berbagai ayat lah yang setema dengan itu. Istri saya, kamu di sini saja, saya ngambil api itu. Dengan api itu mungkin kita bisa tashthalun, bisa menghangatkan diri. Itu beliau mengebabkan fi khidmatir rajul ahla. Jadi orang wong lanang ana kowe wedhek sing blonjo. Kowe wis golek dhuwit iku gak Nabi Musa ora. Mergo Nabi Musa ketika ada sesuatu yang ngambil peran beliau itu dibabkan fi khidmatir rajul ahla. Begitu juga ngrasani yo ana sing rada islami. Iku dibabkan faslun fin namimah lisulhi bab, bahwa adu-adu oleh melaporkan kesalahan orang lain itu oleh, tapi demi kebaikan. Terus beliau dalil waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a qala ya Musa innal mal'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka. Ora ya adu-adu. Tapi demi supaya Nabi Musa selamat. Misalnya ana wong ape nyantet Gus Fatah, tak omong, "Gus Fatah, Gus, maca hizib sik, iki ape disantet." Ngoten niku angsal kersane. Tapi nek sampeyan wis dadi wali, ora usah maca, wis ora mandi santete. Misale itu dibabkan ada namimah, di situ ada namimah karena si orang ini memberitahu Nabi Musa, "Innal mala'a ya'tamiruna bika liyaqtuluka." Ini orang-orang bermusyawarah mau membunuh kamu. Terus fakhruj inni laka minan. Itu disebabkan namimah. Tapi di saat yang sama ayat itu diulang, dibabkan faslun fil musara'ah fi napa iku fi daf'i safkid dima. Dibabkan lagi. Bab bahwa untuk menyelamatkan darah itu harus tergesa-gesa. Dibabkan lagi. Waja'a rajulun min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi yas'a. Karena ini untuk menyelamatkan pembantaian atau pembunuhan, maka yang ingin menyelamatkan harus yas'a. Ora mlaku sak kobere tapi yas'a. Yas'a itu mlayu, ada unsur kesusu. Nah, itu hebatnya. Jadi dari situ nanti sampean pinter dhewe maksudnya. Jadi kata kuncinya itu di yas'a. Akhirnya kita tahu, oh iya, fafirru ilallah. Mosok ape jamaah mlaku. Diceluk mitra dagangnya mlayu, diceluk Pangeran mlaku. Makanya semua ayat tentang kebaikan fafirru ilallah wasari'u. Semuanya harus. Makanya saya itu mensyariatkan di pondok saya, nak jamaah mbuh pira kadare kudu ono mlayune. Guling-gilingan kowe tau entuk kuota iku ya mlayu ngoten. Dadi malah ngaji mau kutang do mlayu, ora pati seru niku, kudu mlayu nganti tiba, dadi koyo itu. Karena memang perintah kebaikan tuh fafirru napa? Fafirru ilallah wasari'u. Nah, ketika orang yang mencintai Nabi Musa ingin Nabi Musa selamat, itu Quran redaksinya waja'a rajulum min aqsal madinati yas'a, bukan yamsi tapi jadi ono unsur si ayah ono mlayune. Sebab itu tawaf yo pantese ono mlayune. Sa'i ono sa'i. Nggo ono ben ono seru-serune. Maksudnya dadi kangen Pangeran iku seru. Ora terus santai. Wis santai, wonge gendut, wis ra tok. Ini contoh-contoh cara memahami Sultanul Ulama Sayyidin bin Abdis Salam. Jadi sampean setelah ini nak maca Quran itu insya Allah tambah pinter. Yo kudu pinter. Nah, kemudian misalnya cerita bab seseorang itu boleh memuji dirinya. Jadi sama nanti kelebihan, misalnya ireng banget kalau kembarannya, itu boleh memuji dirinya. Atau sak kelas paling istiqomah, gak naik-naik, boleh memuji dirinya. Paham ya? Itu boleh. Nak nyebut yuk detail, kalau lagi gumun, wong kok pinter ngono. Babu dzikri rajul manaqiba nafsi. Bab seseorang menyebut kelebihan dirinya. Terus beliau cerita, semua nabi pasti memaklumatkan inni lakum nasihun amin. Saya ini penasihat yang bisa dipercaya. Nabi Yusuf memaklumatkan dirinya inni hafizun alim. Jadi semua nabi itu, Nabi Sulaiman malah lebih seru lagi. Ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli. Aku apa sing ora duwe? Duwe kabeh. Bojoe kabare 100 piro, wah itu akeh. Ana sing muni 1000 malah. Cerita dhisik, mboten ngono mbok lakoni. Artinya orang-orang dulu itu, orang-orang yang sudah selamat dari riya itu biasa ulimna mantiqat thairi wa utina min kulli. Terus niki cerita, kula riyen niku ya iskal mbek Mbah Mun, mbek bapak. Senengane kancanan wong mlete-mlete. Bareng kula tuwa niku seneng kancanan wong mlete. Mergo gak melas. Kula riyen wong mlete niku bapak akrab, Mbah Mun akrab. Kula niku tonggo melarat, mlete ora kok. Tak takoki Mbah, sampean melarat kok tenang mawon. Lho, melarat mbek sugih bedane apa? Wong sugih mangan sak piring wareg, aku ya sak piring wareg. Wong sugih nak esuk iku duit 10 juta ra iso ngopi ya susah, aku iso ngopi. Wis pokoke dekne nganggep padha mek wong sugih. Mletene ra karuan. Tapi justru iku dadekno syukur. Kowe ketemu wong melarat melas wis ribet. Wong sak donya kok duwe kabeh kecuali aku. Sak donya seneng kabeh kecuali aku. Iku ora tawadhu, gak syukur. Mulane kula ge seneng sampean rapati iso ngaji lah nggo kitab. Iku ya anggep ae utawa orang wong rong disinaoni kok nggawa kitab. Iku cara Mbah Sahal wis gak masuk. Riyen Mbah Sahal ngaji Mbah Zubair syaratnya kitabe kudu tau disinaoni. Kula anyar mau ora regane tok. Ini mboten ngenyek, ini fakta nih, mboten. Nggih istighfar nggih, monggo istighfar bareng. Astagfirullahaladzim. Lha terus riyen niki ijazahe Mbah Mun, nggih ijazahe Mbah Sahal. Aku pinter. Ini dawuhe Mbah Sahal tenan. Kowe ros bab aku pinter. Nggih kertos jenengan anak kiai, putune kiai, kowe santai ae. Mergo Mbah Sahal niku sepupune mbah kula. Kula mbek keluarga Kajen keluarga, cuma kula kalah tuwa. Ini diotar-atur ngene. Jane nggih padha-padha dzurriyah Mbah Mutamakin, wong kalah tuwa wis gombar-gambar diatur, wong barang apik guys nurut mawon. Dados Mbah Sahal niku pas ngarang Thariqatul Fusul niku disarang ketika ngaji Lubul Usul kalian Mbah Zubair. Aku di grup sing alime udah mbek aku. Beliau nyebut sekian teman. Iku kanca sinau. Terus dia murid sing tak nggo latihan mulang. Korban lah, korban dienggo latihan. Terus ngaji Mbah Zubair. Jadi ngaji Mbah Zubair sakwise sinau mbek kanca sing setingkat ya bar mulang. Jadi ketemu Mbah Zubair itu ngaji yang ketiga. Ya pinter banget. Sampean kan ora, halamane ora roh. Mau rogane roh. Kuwi kadang getun kok larang temen. Ayo salamat ra barokah, tapi wis lumayan. Akhirnya niku kula tiru dawuh bangun, kula niku maca kitab niku. Niku mboten niki spesial format Mbah Minan kula cerita. Kena ngaji aku hak iku sinau sik. Saiki sorogan iku gak mungkin, kiai-kiai sibuk, santri ya akeh. Dhisik zaman Mbah Zubair santrine rong sebanyak saiki. Kowe sinau tahqiq, engko nek aku maca anggere wacana padha terus berarti kowe pinter. Misalnya naibul fa'il mbok waca jer, sebelum kiaimu maca rofa kan keliru. Jadi kowe maca sik mandiri. Bareng mbok waca mandiri, jebule Mbah Mun maca misalnya tajibu apa as-sholatu ala kulli muslimin, jebule Mbah Mun ya baca gitu, berarti wis setengah pinter. Lah misalnya tajibu waca tajubu. Maknane iku tajubu, maknane iku ya jabun dakar iku maknane apa? Putung ya. Oh, kacake wis kathok. Nah misalnya terus diwaca. Engko misalnya sak kuras atau 2 halaman kan ketara sampean. Dari sak kuras salah loro, was berarti setengah alim kan. Sak kuras kok salah kabeh. Berarti goblok banget ya. Nah, terus tak separuh berarti Mbak Mbah Mun ilmune kacek 50%. Wis GR-GR sithik tapi seperti itu. Nah, sehingga kowe ngaji ku membawa bekal. Lan kula sakniki termasuk ngaos Fathul Wahab. Kula niku sorogan Fathul Wahab kalian Gus-gus Sarang. Niku wani mesti kula riyen ngaos kalian Mbah Mun. Di ngaji Gus biasa ditakoki Mbah Mun. Ya kula nggih siap pancen sinau riyen. Nah, supaya sinaumu mantep golek kanca sing selevel. Kula riyen sederenge ngaos biyen sinau mbek Gus Sofur, mbek putra-putrane Yai. Riyen zaman Mbah Sahal mbek beberapa teman yang disebut. Maksudnya niki mboten nyindir, jadi sok pertemuan berikutnya kudu ngono, awas sing. Wis dijazahi jebule pancet. Gak ada perkembangan. Nggih, anggap nggih pokoknya kalau pertemuan berikutnya kok tidak seperti itu berarti kriminal nggih, sakseni nggih. Iki nggih berarti napa? Kriminal. Ya ilegal ya kriminal. Karena dengan cara seperti itu kita iso mandiri. Jadi sebetulnya zaman ulama dulu yang kiroah alasnya tidak hanya Quran, sekarang itu tinggal Quran. Yang kiroah nopo? Alas. Lalu ini kalau ngaos kalian santri-santri niku tenggene Irsyadus Sari ini wonten keterangan wa kana Malikun ya'ba asyaddal iba. Imam Malik itu nggak mau sama sekali beliau baca kitab. Jadi Muwatta selama itu belum pernah beliau baca. Padahal sing ngarang ini. Jadi nak jok ngaji kudu dekne sing maca. Nak ana wong njuk ngaji Muwatta iku kudu sing ngaji sing maca. Ana sing ngaji Muwatta 16 tahun, 2 tahun roh Imam Malik maca Muwatta. Dadi sampai ngaji ya meruntus, rebutan go guri wong. Rebutan go apa? Guri. Kok ngarep kok maca lam tardiman ribet kan. Lha ngene to, Gus iki opo Gus lam tardiman digoleki ning kamus ya urip matine urip matine. Ya. Bab itu lam taro ora ningali sapa mar'ah daman ing getih. Dene macane dadi sitok lam tardiman. Entek sorofe Gus Salim entek. Sorofe nganti nakune entek ya ora iso macane apa? Lam tardiman. Kula sing kecelok ngalim ora iso ora apa lam tardiman. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora maknane. Lho malah nyalahno aku. Mosok Gus jenengan kamus berjalan ora maknane lam tardiman. Akhirnya sesuai dicek kitab goreng kitab. Jebule lam taro daman diabrak ke lam taro. Ah, repot kena. Kena amatir-amatir. Dados kelebihane Sultanul Ulama sinten, Syekh Izzuddin bin Abdis Salam itu menjadikan sesuatu itu mudah. Jadi kata yas'a di situ itu kowe nak nyelametno wong, misalnya orang fakir ra mangan, kalau hari ini tidak kamu kasih makan, dia mati. Harus yas'a, aja sak kobre, aja sak ilinge, harus ada unsur apa? Nah, kemudian peristiwa itu diumumkan, nah, itu khasnya beliau. Maksudnya diumumkan gini, dari peristiwa Nabi Musa yang dinasehati mala'u min qaumi Fir'aun, terus babul musaro'ah fil khairat. Jadi tidak hanya dalam konteks ikramul yatim atau it'amut tha'am, tapi di semua kebaikan harus ada unsur apa? Yas'a, musaro'ah. Lah, ono ngaji terlambat, barang wis ora mutu blas. Karena ndak musa. Sofyan As-Sauri iku dadi wali ora krana wiridan sewengi-wengi 10.000, mboten. Ndekne iku asal usule dadi wali, wali pertama, suwe-suwe ya wali suwi. Niku nak sholat sedurunge adzan wis ning masjid. Wis mau ngono tok. Ditakoki. Angger jam nyamene iku Pangeran manggil. La takun kal abdis su. Kowe aja budak sing elek. Moro ngenteni diceluk. Wis ngerti majikan tiap jam 7 iku nyeluk. Lho, kok tetep ora rono. Lah, tapi nek wis ning kono lho setempe. Dadi aja geman dadi kawula sing elek. Marane ngenteni diceluk. Lho, kan elek. Wis ngerti kayak ini nak jam 7 iku nimbali lho cek ae goleki wae. Kadang cek adus, kadang cek ngopi. Lho, iku cah dalem cah popo. Mboten iki, mboten nyindir, iki cerita. Lho kan lah nggih. Keluarga Kajen kan terkenal akeh wali, niku cerita daftar dadi wali niku dimulai dari dong ya, setuju ya? Awas nek keliru. Jadi aku iku isin mbek Pangeran. Anggere yamono diceluk kok ngenteni. Jadi kira-kira hayya 'ala sholah iku Sufyan Asari jawab, "Sampun, Gusti." Nah, kowe kan gak muni sami'na wa atho'na, tapi jek angon, ono jek dagang. Malah harus muni ngene. Oh, cucu kesadan. Malah nyalahno. Dadi ya mau berasar sik cucu kok wis maghrib. Jadi dianggap problem apa? Ibadah. Oh, rai-rai. Jadi wali itu sebetulnya, jadi wali itu terutama cara berpikir. Ibadah badannya itu tidak mempercepat orang jadi wali. Yang cepat itu cara berpikir. Mulane dawuh Imam Bukhari, Allah Ta'ala itu paling didelok cara berpikir. Mulane itu juga yang menjadi pinter Imam Bukhari. Ketika beliau ngendikan, kenapa kebenaran harus i'tiqadiyan, bukan sekedar qaulan wa fi'lan. Li'anna wa ta'ala yaqul walakin yu'akhidhukum bima kasabat qulubukum fa asnadal kasba ilal qulub. Jadi nek atimu ku salah, berarti kasbumu yo salah. Jadi qulub ku duwe kasbu. Buktine Allah ngendikan bima kasabat qulub. Jadi wong kudu atine, misalnya Allahu Akbar, memang pas iku kowe menyepelekan semua selain Allah. Lho, kula niku asline nggih radi jereh, tapi nek ana nggon kok akeh wedene kula nggih biasa. Ora kok krana kula niku kendel, mboten. Nggo iling-ilingan nek sing Allahu Akbar jenengan, Gusti, mboten hantu. Ben sawangane kendel. Itu orang-orang dekat Allah pasti begitu. Jadi Sufyan As-Sauri ini ditakoki, "Jenengan kok mesti teko sederenge adzan?" "Aku iku isin mbek Pangeran. La takun kal abdis su, aja koyo kawula sing elek. Moro ngenteni di celuk." Nah, misalnya tiap jam 7 kowe juk gaekno kopi bojomu, terus tiap gawe juk ngomong, "Goblokmu lho, tiap jam 7 kan ngopi, nak ora tak kongkon. Bocah kok gobloke ngono." Mesti kowe protes. Lah, nak malaikat tuh pikirannya koyok kowe, ngono maksudnya iki cerita. Berarti sing teko bar adzan goblok kabeh. Eh, muga-muga ora, iki mau cerita misalnya. Muga-muga malaikat ora koyok kowe, paham ya? Maksudnya kok tekane malah pas kumat. Malah akeh sing masbuk bisa dong. Jadi ini cerita, maksudku, tapi iku carane dadi wali. Nah, ora ya ora apa-apa. Tetep mukmin, tetep napa? Mukmin. Sementing ngerti ceritane dadi wali ini ngoten. Jadi sampean pikir jadi wali ku terus ibadahnya paling top niku mboten. Sing tapi i'tiqadul qalbi utawa farahul qalbi billah, isti'nas billah niku tinggi. Mane kata wali sing top disaingi wali sing nyaman be Allah. Masyhur cerita. Ada seorang wali yang tiap dalu ibadah, jungkung, istighfar semua. Sampai saking GR niku ya, wali yang kayak saya itu sinten? Dijawab Pangeran teng alam kasyaf, ora usah takok carane piye, wong ora wali kok. Dijawab Pangeran, "Iku lho sing turu pinggirmu iku swargane setingkat kowe." "Kok saged, Gusti?" Jawab Pangeran lucu. "Kowe iku amen ibadah iku mbek aku rada wedi. Dadi sawangane aku iku ora pati apikan. Iku mergo ngerti aku apikan, mulane turu." Dadi saking yakine Allah iku apikan. Jadi ra istighfar ya Pangeran tetep apik, wae ora pati tahajud ya apik. Dadi mau wajib tok sing dilakoni. Lho, ngono iku ya wali. Tapi aja tiru. Kena niru kan jenenge copy paste, bajakan napa? Sing wali asli di pikiran ngono. Nah, sampean kan di pikiran ngono mergo napa? Bajakan. Iku ilegal iki napa? KW. Jadi dia nyaman dengan Allah, saking nyaman ini ibadahnya pas-pasan. Tapi mergo nyaman mbek Allah. Akhirnya wali ku takok, "لماذا يا ربي أمن مكري فراح." Dekne ngrasa aku apikan. Mulane ditinggal turu, ditinggal santai. Mergo ngerti nek aku iku, nek kowe ku amen ngono, sawangane aku piye. Tapi aja tiru lho iki cerita. Niki mboten ijazah, niki cerita ilmu, mboten ijazah, sama sekali ndak. Cerita ilmu napa? Cerita ilmu. Jadi ibadah itu dimulai dari فراغ القلب. Mulane dari Sofyan Ats-Tsauri lagi, wong fasik sing arep-arep rahmati Allah iku luwih apik timbang wong taat sing di keyakinan لا تنال رحمته إلا بطاعته. Mergo wong sing terlalu taat terus sawangane Allah ora bakal ngekek rahmat kecuali dekne. Tok. Iku ora gambar Pangeran, sawangane Pangeran ra fadl, gak di rahmat. Pangeran udah dianggap transaksi, gelem ngekeki mangan dekne tahajud, gelem ngekeki mangan dekne istighfar. Zaman dekne urung iso istighfar apa ora mangan? Artinya gini, kalau cerita bahwa kesalahan berpikir itu fatal. Maksudnya kesalahan berpikir itu ojo kok terus mbok anggap ijazah jare Gus Pak apik ngene. Oh, bocah ora pinter, ora goblok iki. Betapa bahayanya salah berpikir itu, natijahnya itu betapa bahayanya salah berpikir. Mulane lah itu termasuk pinter Izzuddin bin Abdis Salam. Kenapa agama ini لمن كان يرجو الله واليوم الآخر? Ada kata يرجو di mana nih ngeten? Ono rojo terkenal bengis. Tiap wong salah ditangkap, tiap disalah ditangkap. Kowe ora kober duwe يرجو. Kowe ora kober di arep-arep. Tapi nganti wong di arep-arep ku mergo apa? Kowe sowan Mbah Mun mergo yakin disangoni. Kowe sowan kiai-kiai yakin dikei mangan. Yo arep-arep tok iku dadekno berpikir yang baik. Mulane يرجو penting. Kenapa kita roja sama Allah? Karena Allah punya reputasi. Zaman aku cilik ora iso salat ya dikei mangan. Zaman aku rung ngapal Alfiyah ya iso seneng. Zaman aku rung sugih ya dolanan layangan wis seneng. Artinya Allah punya reputasi bisa menyenangkan kita. Kemudian reputasi yang sama kita bawa sakwise balig ya kita roja ning Allah, sakwise tua ya roja. Sampai apa mati hubungan kita be Allah ya roja. Dan nganti iso roja itu bukti kowe biji Allah iku zat sing reputasinya tuh memberi. Lu rojak kowe kok ora iso. Wah, saking sombonge wong rojak kowe ora iso padha karo darani لا خير منك يا ربي فلا نرجوك. Lu wak kriminal. Mulane agama iki لمن كان يرجو. Kowe ora iso maknane ngono, nek gak wali ora yakin ra iso. Maksudnya sing wali Izzuddin, sampean ora usah hasud mbek kula. Sebut jajal Gus Pak wali tenan ta ora? Nek timbang kowe tetep dhuwur, aku yakin. Ini mboten urusan sombong, urusan motivasi. Jadi kata لمن كان يرجو الله itu masalah. Maksudnya masalah sing kudu mbok lakoni. Ana wong nganti wani njuk ijazah badolah, mergo yakin kok dikei. Njuk mulang Mbah Sahal, Mbah Sahal kula ulang, oh yakin. Mbah Sahal nek urusan ngaji mesti seneng. Ana wong njuk ngaji kula, kula seneng urusan ngaji. Lu modal arep-arepmu bukti husnudzon, bukti kowe nganggep reputasine orang itu member. Kowe tahu jaluk wong sing terkenal medhit ya, jaluk. Gak pernah kan? Mergo kowe yakin wong iku gak akan memberi. Artinya sekedar hubungan dengan Allah roja itu sudah reputasi ubudiyah sing luar biasa. Lah, di sini terus Sayyidina Umar ngendikan أفضل العبادة انتظار الفرج. Apa-apa ibadah pokoknya ngenteni seneng. Wis ora seneng lah enteni ya pokoke. Kaya kowe elek lah arep-arep ganteng, suatu saat tetep ganteng. Carane piye? Mlebu swarga. Ora usah ning salon. Nggo mlebu swarga langsung apa? Di bojo elek ngono, arep-arep terus suatu saat di bojo ayu. Carane piye? Mlebu swarga. Engko wis ora ono bojo judes, ora ono bojo njuk blonjo, ora ono. Lah nek kowe wis bojomu elek judes mlebu neraka bar. Selawase ora bakal dhewe. Kartu mati, Gus. Kertu mati. Nah, kowe maknani Quran iku koyok Syekh Izzuddin maknani Quran. Jadi لمن كان يرجو, kok cukup waca tok. Kowe maca tafsir wis bener, يرجو wis maca bener, tapi kira roh maknane. Maknani wong hubungan mbek Allah iku kudu ana يرجو. Cara santri dhisik dolan ning kancane terkenal lomo sata ya. Kelas wis wani lunga sangu sak umbalan. Saking mantepe entuk apa? Entuk balen ya. Dhisik ngantos ngoten iki. Angger ana wong kok dolan ning nggonem sangu wolak-walik, itu berarti terkenal medhit. Gak jali. Dhisik ku saking ana wong kok terkenal lomo, sing dolan wani ra mangan, ya wani ora sangu. Ya padha kita urip mbek Allah nggih ngoten. Ning donya ora sangu wis sewante. Di pangeran sing Rahman Rahim. Meraya elek santai. Sekolah ora tau munggah ya santai. Jute sing ra munggah ya tetep urip lho. Sing ora SE ya agak sing sugih. Pokoke untung. Ya iki setuju ya. Pokoke kok kira-kira ngajine model ngono. Ora usah urut kang ora khatam wis. Gak yakin potongan gak meyakinkan. Mau niku guys, jadi kaidahnya gitu. Jadi lafat itu biasa, tapi di bawah atau di apa pakai sentuhannya Saizuddin jadi luar biasa. Jadi kata يسعى tadi وجاء رجل من أقصى المدينة يسعى. Artinya untuk kebaikan itu harus يسعى, gak boleh sak kobere. Makanya polanya sama ففروا إلى الله. فروا mlayu, maknanya mlayu tak mlaku? Mlayu. Nggih mesti ben seru ya, ben seru. Terus musyaroah وسارعوا إلى مغفرة. Terus waliane juga diulang. فإن الله تعالى ذم تاركه. Karena Allah itu mengkritik orang yang meninggalkan nasyat, meninggalkan firor. تاركه itu jamak mudzakkar salim. Saka tarikan nasyat. Terus dijamakno dadi تاركه sing ninggal nasyat, sing ninggal mlayu. Iku إن الله تعالى وصف المنافقين. Wong munafik disifati piye ketika salat? وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Mulane kena ape ana komat kok mlaku, ana adzan mlaku bae kukur-kukur. Maca ayat وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا. Kowe mirip sapa jajal? Dadi nek ana kancamu mlayu bae kukur-kukur. Wah, kowe iku mirip iki sing aku ففروا. Lha iya kan, ketika Allah Ta'ala nyifati orang munafik itu gimana? Ketika menuju kebaikan, قاموا salah sak kobere. Sementara orang-orang lain وسارعوا. Dong ya. Jadi nanti lah kira-kira seperti itu di semua bab nanti Izzuddin bin Abdis Salam seperti itu. Jadi ya, semua kebaikan harus ada unsur firor. Kalau firor spring ketok abot ya musaroah. Sementing ojo sak kobere, karena sak kobere itu صفة المنافقين وإذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى. Hasud nggih ngoten. Misalnya ki ana wong mukmin di bojo ayu sugih, padahal raine wong mukmin iki elek misalnya. Terus kowe hasud ra oleh. Ra oleh mergo ciri utama munafik ku إن تمسسهم حسنة تسؤهم. إن تمسسكم حسنة تسؤهم. Ciri utama orang munafik itu kalau ada orang mukmin dapat kebaikan dia galau. Terus وإن تصبكم سيئة يفرحوا ya kowe wih kok mirip aku. Munafik tulen iki. Lha pokoke ngono, pokoke kowe ngaji Quran nganti kaya ngene iki, napa? Dong ya, siap ya? Jadi sok pertemuan kedua wis do sinau Gus. Ya sinaune piye? Mangke disosialisasi. Bangune kaya pilkada ya. Wes ya setuju ya iku ya, ijazah ngono. Jek ana waktu setengah jam. Oh, aja suwe-suwe aku yo nganti pondok wis. Ben sampean dolime ra suwe-suwe. Nah, kula ning ngene suwe-suwe berarti sampean dolime suwe-suwe. Dados niku jelas iki itu mboten niki cerita niki bentuk sinau kula niku warna kula sinau. Dua kitab tak sinaoni sedanten karena cetakannya beda. Kadang nggih salah, kadang cetakan sing nah, misalnya ini tak beri contoh nggih. Niki sing tak carikannya halaman sama. Nomor 228 misalnya ya. Niki nggih contoh-contoh mawon. Kalian sekaligus ngaji 228. Nggih sekaligus ngaji langsung kalian nggih contoh polane. Nah, ini misalnya kan di faslun fi ikramil fuqara as-solihin. Nggih, fi ikramil fuqara as-sholihin. Terus faslun nggih sami nggih halaman nggih. Napa benten? Wah, ya ribet kayak kitab. Sudah. Saya aku di kitab akeh, tenang ya, aku ilmu ku akeh. Nah, ini tak ganti aja contoh yang gampang ini, yang tadi yang saya sebutkan, fi dzikri rajul manaqiban nafsi 293. 293. Mungkin sami nggih. Sami nggih, ada faslun fi dzikri rajuli manaqiban nafsi. Orang itu boleh menyebut kelebihan dirinya sendiri. Asal niatnya aja sombong. Tapi memang harus disebut supaya bisa syukur. Ini kan jelas. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaimana ya ayuhan nasu ulimna mantiqat. Ya ayuhan nasu kan ono sing diomongi. Oh, tidak hanya dia, dia ono sing diomongi. Wong Nabi Sulaiman ngendikan ya ayuhan nas. Wis jelas ono sing diomongi, kaya kula ngomong jenengan, kitab iki tak sinaoni. Iku ora niat sombong, ben sampean ngerti. Ngadepi wong sing wis sinau. Nabi Sulaiman ki matur, bab orang boleh menyebut kelebihan dirinya. Qala wa ta'ala hikayatan an Sulaiman ya ayuhan nas ulimna. Terus beliau ngendikan wa utina min kulli syai', aku apa ae duwe. Inna hadza lahuwal fadlul mubin. Terus ana contoh meneh juga masih Nabi Sulaiman, fama atani ya Allah khairum mimma atakum. Seorang nabi pasti ngendikan wa ana lakum nasihun amin. Mulane guru-guru ke atas ngomong, ora anggere wong gelem dadi guru kaya aku. Maksudnya padahal guru yang lebih baik ya banyak, tapi ben dekne syukur ben ngomong ngono-ngono. Ora ana wong apik kaya aku, wis ben muni-muni ngono lah, sing penting gampang napa syukur. Terus semua nabi juga ngendikan wa ansahu lakum wa a'lamu minallah malah, saya ini punya niat nasihati kamu dan saya tahu tentang Allah apa yang kalian tidak tahu. Kowe nganti mlete ngono saenakmu, kowe ora pati kenal Allah. Aku kenal Allah apa yang kamu tidak kenal. Maksudnya ngertiku tentang Allah jauh di atas kamu. Ya, Nabi ketika wa a'lamu minallah malah, tapi ku ora sombong, dzikir rajul manaqiba nafsi. Kayak kula mbek jenengan tawaduk, ya tawaduk tenan. Kula niku mlete lah ning ngarepe pangeran tawaduk kula mbek jenengan. Lho sampean sing ngaji kok aku sing teko, iku tawaduk aku. Ya iku jelas. Mulane kula niku aku ngomong, kenapa Gus Bak kok mlete? Sak mlete-mlete iku tetep cara pangeran tawaduk. Wong aku sing di ilmu kok sing teko. Ayo takabur ndi mbek aku ayo. Ayo jawab. Ayo jawab. Oh, wis tetep menang aku. Nek sampean-sampean kono kula mun tawaduk Gusti. Ngaji Gus Bak nggih meneng encen ora paham. Dadi kiai sing gelem teko ngeten iki iku wis tetep poine paun tawadhu. Wong sing duwe ilmu kok malah sing teko. Aman-aman pokoke masalahnya. Terus ada lagi alam aqul lakum inni a'lamu minallah malah kowe wis tak kandhani. Aku luwih roh tradisine pangeran sunatullah timbang kowe, kandhanamu kok angel. Ngaku nak inni a'lamu minallah. Nah, zikir rajul manaqiban apa? Nafsi. Semua nabi juga mengumumkan in uridu illal islaha mastata. Aku nganti ngene iki kepengin kabeh ku apik. Wis kok guru-guru ning madrasah, ning SD, ning SMP ku apik. Karepku iku ngapikno kowe. Ora ngger wong kuat di murid kowe. Jare murid ora ngger wong kuat di guru kowe. Wis ngono-ngono lah sing penting syukur. Oh. Kowe nak bojomu nak cerewet, ora ngger wong lho sabar nyabari kowe. Wong kok cerewete ngono. Jare sing wedok ngono. Ora ngger wong iso nyabari di bojo kere kaya kowe. Lah ngono iku ya wis apik, sing penting padha syukure. Meskipun dengan cara kudu rodok-rodok kaya sombong. Iku jenenge zikrul rajul manaqiba nafsi. Kaya kowe ngaji, ora ngger wong zaman akhir gelem ngaji. Senajan kok malaikat ah padune lari kok tanggung jawab. Hiburan. Terus waqala sallallahu alaihi wasallam ana sayyidu waladi Adam. Nabi gak terkenal wong paling tawaduk sak donya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ewa semono nggih ngendikan ana sayyidu waladi Adam wa ana awwalu man tanshaqqu anhul ardu wa ana awwalu syafi'in wa musyaffa wa awwalu syafi'. Adam faman dunahu tahta liwa'i. Jadi wong yo oleh asal nyata lho ya. Engko nak kowe ngomong ora anggere wong iso maca ihya kowe aku. Ya umume wong bener kowe salah. Maca Ihya kowe maca judule salah, Ihya Ulumuddin. Lah iku cara diterkib terus piye ono mudhof ilaih rofa barang malah. Aku maca Ihya iku ora tau salah. Maca apa? Ihya Ulumuddin lho. Lagi ulumu diwaca rofa iku wis masalah. Kok ana mudhof ilaih model anyar iki. Ya tapi iku sudah dibahasa. Kula lah nak maca Ihya Ulumuddin. Melok ibu goblok. Bedane nak kula iku ibu goblok, nak iku goblok tenan. Maksudnya maca ngono iku nak wong alim, ya orang alim sinten mawon iku ibu goblok. Lah nek sing ra alim. Ngaji opo Ihya? Tapi wis dadi bahasa nasional. Rata-rata diwaca Rofa. Rofa. Rofa ya? Ya yes, alhamdulillah kok kancane akeh. Kulo seneng nak salah kancane akeh. Berjamaah. Ya dadi enak. Kulo niku pancen nak teng kajen bagian yen buyut-buyut kula tiyang kajen. Dadi kula turunan Mbak Asnawi Sepuh, terus bapak kula ngajine teng kajen, ibu kula mulai alit teng kajen. Mbah Salali teng Narukan kalian mbah kula. Terus mulane kula teng kajen wis ra niat mulang, wis guyon. Bedane guyone wong alim beda, guyonmu. Guyonmu awur-awuran. Mbah Salak terkenal menang, nabi kula saged guyon. Nggih guyon tenanan. Kula jek emut. Mbah Zubair gadah naskah namine Al-Qalaid Al-Uluiyah. Niku riyen pas ngarang singkan nasih Mbah Sahal. Mbah Sahal mondok sarang pun alim. Wong kiai ning ngarang sing kon nasih Mbah Sahal. Nang kowe sekolah ya sebut ta. Cara munggah syafaat no. Singkat cerita naskah itu ditemukan zaman Mbah Mun jek sugeng, terus badhe dicetak massal, badhe damel muqarrar MGS. Kula sowakno teng Mbah Sahal. Mbah Sahal seneng sangat teng namine Qalaidul Uluiyah niki kitab Ilmul Bayan, seneng. Di antara senenge kober ngendikan itu. Kula jek eling. Kowe mbek aku pinter aku. Batin ku ora usah mbok kandhani sing ngerti. Batin ku tak wis. Kowe mbek aku pinter aku. Sebabnya nopo? Aku yang mending ngono, sawangane ra trimo ngono. Iki kisah nyata nih. Lah sebabnya nopo ya, Mbah? Aku lah nyen mulai alit akrab Basal, kula jek emut zaman Basal terus ya. Ketua PWNU Jawa Tengah, betul mobil coklat gitu. Biasanya teng Narukan kalian Mbah, biasanya nak dari teng pawon dibaturi Mbah kula. Sebabnya nopo, Mbah? Kula nggih pinter. Kowe pinter wae tunggale. Mergo kitab wis gampang mondok diwesel. Ya aku wis ora ono wesel, kitab angel nyileh. Kok iso pinter ku hebat. Jadi bahasa mergo wis ra pati entuk wesel. Mbah Salu di rumah Mbah Dola, di rumah Mbah Kula, di rumah banyak pihak lah karena beliau gak diabah. Itu utamanya nggih Mbah Dola keluarga Kajen. Kitab wis nyileh, gak entuk pati entuk wesel. Aku tak bantah. Hebat kula. Zaman akhir fitnah kathah. Ben sawangane iku ora kalah ngoten to. Ajane ora niat bantah, niat. Tapi akhirnya basal iki. Ya ya nak ngono padha wae. Menawa sakake maksudnya kok. Ono wong aku ngalime kok ora oleh kok sakake. Tapi ini cerita. Lah basal mboten pinter seperti ini cerita. Ketika nulis Thariqatul Husul niku ngaji kalian Mbah Zubair tadi. Niku naskah niku mboten dicetak. Piyambake nyileh teng iparipun ngene niku Ki Mansur, Habibul Qayyum. Ki Mansur gadah naskah Nailul Ma'mul. Niku tesih makanya Mbah Sahal cerita di mukadimah binus khotin khotiyah ghairi matbu'ah. Zaman niku Nailul Ma'mul dereng dicetak. Cuma Ki Mansur gadah naskah niku mergo abahe Ki Khalil katibe Syekh Mahfud. Lah niku Mbah Sahal bolak-balik sarang Lasem nyileh. Lho nyileh kok eling, kowe kita mbok go ngalor ngidul. Tak gak wong pinter. Nyileh lho, Gus. Nyileh. Baleni nek nyileh lho. Lho nek ra bakat pinter kayak iso lho nyileh. Bar iku dibalekno mara sarang. Lho kitab kowe wis duwe, tuku nek gayane cetakan paling larang. Sing opo? Sing putih kok sing larang. Jebule ning omah dakok ruang tamu pisan. Tamu kabeh grogi ya sawangane. Supaya ora tau napa diwaca. Nak cerita kitabku hebat. Kena apa kok hebat? Nak kena banyu ku ora apa-apa lho. Ora mutolae tapi amit tenan. Ya dados wong dhisik pinter kuwi hebat. Wong ora duwe kitab mok nyileh kok pinter. Wong saiki ya hebat, wong cobane ngene kok pinter. Nggih setuju nggih dadi ben napa. Imbang, imbang. Terus niki cerita cerita carane istidlale Syekh sinten Izzuddin bin Abdissalam. Bon, sederenge niki langsung niki sing sering kula waos. Niki langsung niku halaman sebelumnya. Faslun la yutrakul haqqu li ajlil batil. Ya, faslun nggih langsung sebelumnya itu 29 kali. Niki sing sering kula waos. Termasuk riyen kula nate nggih, mohon kepanggih nggih. Lha niki kula ben roh sama nak sinauku tenan. Ini kan tak tulis fil akhdar halaman segini karena saya itu punya kitab warna putih sama ini. Terus di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini, yang di kitab ini tak kasih halaman di kitab ini. Pokoknya sampean ora salah pilih lah sing mulang kula niku. Perkara ini kula tenanan sinau niku ora. Mboten niat sombong, ben roh sampean nak wong alim ya berat. Enak karek ngaji tuku kitab. Ngono rego larang sithik sambat. Amit amit tenan. Utang yo. Kena wong dolim-dolim amatir wis. Nunggak. Sek isih kok gampang, gampang. Gampang dilupakan maksudnya. Ora gampang bayar, ya gampang napa? Jadi bab sesuatu yang hak itu la yutraku li ajlil batil. Nggih kula menangi Mbah Maimun, nggih menangi Mbah Sahal, menangi bapak kula, termasuk kula pernah diskusi paling lama dengan Profesor Quraisyab tentang ini. Jadi zaman akhir itu kan banyak maksiat, banyak aliran macam-macam. Tapi semua kiai-kiai itu tetap tenang, tetap memaklumatkan kebenaran karena la yutrakul haqqu li ajlil batil. Kula cek emut bapak. Nak wonten wong wedok mboten jilbaban jaga warung. Niku bapak itu marung. Ketika tak tanya, kenapa marung di situ? Jadi bapak, dia tetap punya sisi baik. Iku kepen adol gedang goreng, adol kopi, tetap tijar. Meskipun ada sisi yang dia salah, mungkin tidak jilbaban. Mungkin ya, ada sisi salah. Maksudnya mungkin itu kita nganggep itu satu kesalahan. Tapi kan punya kebaikan, ya ini ra kepengen nyolong, gak pengen menjual diri, gak kepengen mendapatkan uang yang tidak dengan jalan yang halal. Mulane dawuh bapak kula jek emut. Kowe nek iso ngukumi salah perkara ra jilbaban iku nyata. Ndekne golek halal iku ya kebenaran sing nyata. Kowe nek wong apik tenan ya iso ngomong kebenaran, ya iso ngomong kesalahan. Cek fasih ngomong salah wong ra iso ngomong kebenarane. Kadang-kadang kita kan melihat sisi salahnya tok, nggak melihat dekne golek halal iku. Kayak ngaji ini kan ya apik golek ilmu. Kowe ora usah bakas, tapi ora paham, wis ora paham lah. Wong jenenge golek ya ora kecekel. Lan kula nate dikalahno santri ngene iku. Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahalallahu lahu tariqan ilal jannah. Iku jenengan gak mlebu. Sing mlebu swarga sing yaltamisu fihi ilman, sing golek-golek ilmu. Sampeyan wis kecekel dadi gak mlebu. Ucap kurang ajar. Hadis itu kan hanya menjamin sing ijek golek-golek. Lah iya anak kiai-kiai kan sing wis angsal. Kan gak ana sing yajidu fihi ilman, tapi napa? Wah, nek ngono ya menang santri. Paham apa? Akhirnya tak wales nganggo dalil wa innal alima la yastaghfiru lahu man fis samawati wa man fil ardi. Iku ora ana riwayat wa innal muta'allima iku. Sing wis kasil ngalim lagi dijalukno sepuro langit bumi. Nah, isik rong kasil urung mlebu. Menawa cara Kanjeng Nabi cek sugeng piye hadis kok dienggo tukaran. Ya iki dong ya, dadi tetep prinsip la yutrakul haqqu li ajlil batil. Jadi kebenaran harus kita bela, kita jaga meskipun banyak kebatilan. Mulane cara Mbah Mun tuku lumayan. Kula jek eling Mbah Mun. Aku mau bar ngaji ya, zaman riyen sederenge usum PNS jilbaban. Aku mau bar ngaji ya PKK, ya serokan bengesan. Ya tak ulang ngono ya. Kula jek eling. Lah kenging napa Yai kok jenengan? Lah iya engko ora gelem ngaji malah apike kapan. Wis dadi aku wis ngaji. Aku wis tuwa wae. Aku sing gak roh catatan aku wis tuwa wae. Lah iku sing kias ma'al farik ku nak sing mulang kowe. Tapi ora tambahan aku wis. Kok kira gelem mulang diulang ngomong aliran sing macem-macem ke ya bengok-bengok. Mulang dikomentari ra diulang yo. Komentari. Nah itu kan karena tadi kebenaran itu tidak boleh ditinggalkan hanya karena ada satu dua kesalahan. Iku la yutrakul haqqu li ajlil batil. Nah, itu asbabil wurudnya gini, ini rumah riyen mungkin kalau waca. Sofa itu kan nama gunung, Marwah juga nama gunung. Nah, di Sofa itu ada Isaf, berhala Isaf, di Marwah ada berhala Nailah. Semuanya berhala. Nah, karena sahabat itu punya kenangan itu dulu dipakai apa persembahan atau dipakai penghormatan pada berhala-berhala ini. Kemudian ketika ada syariat apa sa'i ya kalau istilahnya. Syariat sa'i itu mereka merasa salah. Loh, masa kita sa'i di tempat yang ada berhalanya seperti itu? Maka pertama ayat turun tuh فلا جناح عليه أن يطوف بهما. Hanya dinafikan tidak dosa, nggak apa-apa karena taruhannya apa-apa. Karena sahabat merasa salah, wong ada berhala kok kita pakai ibadah. Nah, mulane kula nak bahasa ano sa'i itu tawaf karena memang di Quran sa'i itu dibahasakan tawaf karena ada unsur muter. Makanya kalau di Arab itu dipaksa pakai fisik. Makanya syariat itu penting pakai fisik. Orang yang start dari Safa di sini kan ke sini ke Marwah. Mau tidak mau dia ke sini karena jalannya hanya itu terus ke sini. Makanya ada unsur muter. Tidak di titik yang sama. Sofa, Marwah, terus Marwah, Sofa itu tidak di titik yang sama. Ada unsur apa? Muter. Karena istilah Quran resminya أن يطوف, ada unsur tawaf. Tawaf itu muter. Ya, daripada kandanane angel di ring sowen. Ya, maksudnya di fisik. Napa? Di ring. Jadi kadang-kadang syariat itu butuh ring perkara ini nak gak di fisik blorot. Ya penting. Jadi memang, nah, ketika perasaannya sahabat seperti itu ternyata Allah tetap menyuruh tawaf. Sama misalnya di kota-kota kita jamaah kadang shafnya ada ideal, misalnya bar lanang wedok cah cilik atau wolak-walik. Mungkin itu tidak ideal dalam standar menemukan fadilahnya jamaah. Tapi kowe yo terus darani fadilah hilang semua. Makanya di kitab Mizan Kubro diterangkan, ketika satu fadilah itu hilang, أي من حيث ذاتها, ya dzatiyah fadilah itu yang hilang. Jangan kamu katakan semua fadilahnya jamaah hilang. Lah nak ngono yo tuntas. Lho, coba kita salah dalam jamaah kan macam-macam. Kadang diimami wong sing gak fasih. Kadang diimami wong fasih tapi medit. Wong samu sing salah ora fasih tok, medit itu ya salah. Diimami wong ya fasih ahli fikih tapi mletene ra karuan. Iku ya salah. Wong syaratnya ideal وإمام قوم وهم له راضون. Setelah أقرأ lulus, أفقه lulus, Nabi masih bikin catatan وإمام قوم وهم له راضون dan imam yang suksesinya itu top, konsensusnya nak nuruti polling berarti nak pengen imami misal kula mbek Gus Salim, Gus Fatah polling sih. Suaraku kok 50 koma piro menang. Mergo syaratnya harus dapat suara terbanyak. Lah iku ape salat atau ape pilkada kan? Lah nak nuruti standar ideal kan يؤم القوم أقرؤهم لكتاب الله فإن كانوا في القراءة سواء فأفقههم فإن كانوا في الفقه سواء فأحسنهم sampai فأقدمهم هجرة. Lho, iku wae terakhir cek وإمام قوم وهم له راضون. Jadi kan berarti harus diseleksi kan? Pilihan-pilihan. Tapi semuanya tidak seperti itu. Mergo Nabi kadang ngendikan صلوا خلف من قال لا إله إلا الله. صلوا خلف كل بر وفاجر. Nah, ini penting ya. Jadi لا يترك الحق لأجل الباطل. Kula waca ya. قال الله تعالى إن الصفا والمروة من شعائر الله فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما. وقال وإذا ناديتم إلى الصلاة اتخذوها هزوا ولعبا. وكان صلى الله عليه وسلم يطوف بالبيت ويصلي ويصلي mun wakaf ya. يطوف بالبيت ويصلي وفيه الأصنام. Jadi ketika Islam belum menang di situ kan di Ka'bah kan banyak berhala dan Nabi sholat di situ. Logikanya nyuwun sewu kan koyok madhep berhala. Tapi nyatanya Nabi tetap sholat. Padahal di situ banyak asnam. Ya kok kowe tetep jamaah ning masjid, padahal akeh wong ayu misalnya. Misale ngono iki ana maksiat, nyatane kowe teko awal ya demi delok iku misale. Tapi ya ana taat wong moro jamaah. Gak misalnya sing ora usah munafik, misalnya sing ngaku-ngaku kan buktine nak tarawih iku luwih akeh, muga wong ayu luwih akeh nara tarawih kan gak pati akeh. Tuh kok pengalaman. Lah وكان صلى الله عليه وسلم يطوف بالبيت ويصلي. Padahal وفيه الأصنام. Zaman itu kan masih banyak. Artinya apa? Sholat itu حق, nggak boleh ditinggalkan hanya karena batil, yaitu adanya asnam. Kayak kula ngene iki mulang ku hakun. Ya ana sing ngaji karek, ora roh halaman. Ana sing ngaji wis ora paham bare kapan. Ora paham malah takok. Lho, cara kowe dadi malaikat muangkel. Untung sampean gak malaikat. Malaikat tuh nak krungu kalimat la ilaha illallah senenge ra karuan. Sementara mudine suwi, sing guri bare kapan? Jare malaikat, wong kalimat thayyibah kok mbok takokno. Bare. Wong umpama selawase tak rungokno. Tapi jare kowe, sampean ora rasane buta rokok, buta ngopi. Malah debat mbek malaikat. Akeh gak sing ngaji wis ora paham arep-arep apa? Bar. Ya tapi meskipun wis ngerti ngono lah, kiai ra oleh nglereni ngaji. Ngene jare Mbah Mun, jogeman kayak ngaji kepen mahamno santri, demen kecewa. Pinter iku kersane Pangeran, pokoke mulang sing tenanan kok pinter kersane. Ya alhamdulillah, nyatane sing pinter ya ora akeh. Ya dadi jelas ya. Maca ya wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusolli wa fihi al asnam. Jadi artinya ya Nabi tetap sholat, nggak nganggep aku gelem sholat ning Ka'bah nek serana berhala, gelem jamaah ning masjid nek serana wong wedok-wedok, aku gelem jamaah ning masjid nek ora sumbangan partai politik. Wah, malah tok kono barang. Tok titik. Aku gelem sholat ning masjid nak sumbangane murni halal tok. Bar saiki malah tok kono barang. Ngaji neh dul. Aneh-aneh. Aneh. Mboten, ini mboten fatwa maca kitab, sampean ora usah tersinggung, biasa wae ngono. Oh, hasud iki ora. Kriminal. Ya, kriminal. Kula wau dugi jujuk teng Mbah Mutamakin riyen. Mergo nak sampai sowan Gus Fatah sik kok keliru cara prosedur. Tapi nggih sowan pisan tok kula matur. Semono iki diundang putune jenengan, jane kula nggih putu tapi wong sekalah tuwa wis nurut. Jadi kula mlete lah saiki iku tetep tawadhu aku kowe kowe. Eling-eling. Piye-piye aku sing teko, kowe kowe wis ngaji. Kiyaine sing kon teko. Oh, wis tetep jeblok pokoknya. Tetep iso. Dadi sampeyan ketemu malaikat Jibril lu malaikat paling pinter. Dadi tetep ngerti langsung. Tawadhu endi? Langsung menang kula. Ya ora usah GR bapak wis duwi lu stop ngono, gak iso. Tetep ngel-ngelo kia. Iya, eling-eling. Mboten, biasa mawon, ora usah tersinggung, biasa mawon. Kalau ngomong ngono ben sampean ngerti. Kadang kiai sawangane saenake ternyata tawadhu. Sawangane dilak-diluk mlete. Kita khusyuk. Ya terus kana ala sofa al marwah sonamani ahaduma isaf wal akhar nailah. Jadi gampangannya anggap mawon teng sofa wonten isaf, teng marwah wonten nailah. Wa kana ba'dul kufari yuhilluna lahuma. Yuhilluna melakukan ritual napa ibadah. Falamma ja'al islamu taharroja qaumun. Taharroja itu merasa enggak nyaman. Apa ngerasa napa Gus? Sumpek. Ngerasa dosa, ngerasa sumpek. Taharroja mongko ngrasa sumpek sapa kaumun ayatufu atau ayat tawafu bis sofal marwah. Tak waca ayatufu salahno ayat tawafu, ribet ngadepi kowe. Mbok waca yatufu ya oleh dulu, umume kitab fikih ku macane yatufu, tapi ning Quran kadung ayat tawafa. Wah, pinter aku di bangku aku sinau. Bocah. Aku mbok waca yatufu ya roh ya tawafu. Pandanamu angel. Wes akeh nyaingi aku lah tapi sinau sik. Kok ijazah Mbah Sahal yo. Mbah Sahal bangga mbek kula niku. Pernah putu misalnya niku. Sering nimbali kula. Mergo yo padha-padha putu yo milih. Lah apa ora milih? Dibali. Seneng kula diskusi biasa. Nggih kula roh guyonane Mbah Sahal ngene. Kowe mbek aku tetep pinter aku. Wong aku kiriman rapat entuk kitab nilai, ijek pinter. Aku tak jadi yang mending dibatin sing ra roh sapa nak pinter ya. Wong gak ijma pinter jenengan. Tapi kalau mewakili anak zaman sekarang, zaman now itu tadi akhirnya, nggih kula nggih pinter, Mbah. No, tapi kowe untuk kiriman kitab karek tuku, karek ngaji karek tuku. Nggih, tapi cobane zaman akhir kadang. Masalah. Iya. Alhamdulillah. Tapi kok kudu dukung aku, masalahnya kan kowe makili zaman akhir. Tapi kudu alim coba. Akeh coba tok bareng ora alim. Wah, akeh coba. Ya terus. ولم يترك الأذان لأجل استهزائه. وكذلك الغزو مع الفجرة والفسقة. Nah, niki sing unike Syekh Izzuddin. Lah, niki sing mulai salah, sing teng naskah niki itu gak lengkap. Ya, yang di naskah niki Gus Fatah itu tidak lengkap. Bener yang di ini, entah wae jenengan bos sing bagian lengkap ora. Muga-muga sing lengkap. Ya, sing wae sampean sing masalah, Gus. Sing masalah iku sing di amit. Niki pun persis ya. Saling ngeten nggih, contoh gampang ya. Enggak tak waca dulu karena ini sensitif, wilayahnya sensitif. Tapi sing maca kula dadi lucu, tapi ini sensitif. Ketika kowe ngusir Belanda, gak irungokno sik. Kowe ketika kowe ngusir Belanda, Belanda ya Belanda zaman jajah kita. Itu kita inginnya kan pejuang itu ideal. Mestinya ideal ya wonge salat, wonge heroik, wonge patriotik, ora tau mangan duit desa misalnya. Ora tau nyolong pitik tanggane. Kepingine. Tapi ketika Belanda datang dan yang ikut heroik itu wong sing tau nyolong pitik, nyuwun sewu, tau mangan kas masjid misalnya. Macam-macam. Cara kowe wong ngene iki mbok olehno jihad ta ora? Gak jawab bae. Mbok olehno jihad ta ora? Boleh kan? Karena dia warga Indonesia yang ingin memerdekakan negaranya. Senajan tuh dia di masa lalu nyolong pitik, mangan kas masjid, macam-macam lah. Ora tau pengajian, panitia pengajian mangan itu akeh, mumpung ono masakan besar misalnya. Makanya kadang semangat di pengajian, perkara ini semangat ini. Mereka terus kita itu ngurus konsumsi deh. Lah, zaman, nyuwun sewu, zaman Kanjeng Nabi, wong sing wajib jihad ngalahno kekafiran. Zaman itu kafir kan harbi, perlu dicatat, tidak semua perang itu dibenarkan Islam, sing dibenarkan perang ngelawan kafir apa? Harbi. Lho, zaman Nabi ngelawan kafir harbi ku yo ora nyeleksi sing oleh perang kudu wong steril, wong sing bebas dari kesalahan. Wong fasakoh ya oleh melok, wong fujar ya oleh. Tentu tidak ukuran kita lah ini cerita ya. Tentu kita di keyakinan semua sahabat semua itu adil. Maksudnya dibanding di eranya, apa? Dibanding di eranya. Tapi bukan kita yang ngomong. Ini penting karena ini akidah Ahli Sunnah wal Jamaah. Akidah Ahli Sunnah adalah semua sahabat itu adil. Tapi piye sahabat dibanding sahabat yang lain kan yo ono kelase. Masa Khalid bin Walid adile kok padakno Abu Bakar, kan tidak fair. Masa Abu Sufyan kok padakno Sayyidina Ali. Tapi kita tetap berkeyakinan semuanya adil. Nah, sampai Kanjeng Nabi nanti cerita, ono wong mlebu swarga, gak tau salat blas mlebu swarga. Mergo dekne pertama hari itu masuk Islam, delalah urung kober salat terus ana pengumuman perang. Melok mati. Mulane دخل الجنة ولم يسجد لله سجدة. Iki contoh wong mlebu swarga urung tau salat blas. Ya saya kan, nah ini cerita. Nah, ada konteks-konteks tertentu yang kamu itu tidak boleh mensyaratkan ideal. Kepinginnya kita sing lakoni apik ya wong ideal, wong salat, wong ra masa lalu. Lha saiki bojomu tiba. Tiba ning ratan tengah dalan. Terus kowe iku cemburu bojomu ayu. Sing oleh nulung kudu wong soleh, kiai, wali. Nak orang kok wong syahwat ribet. Ya sedeng dipelindes truk meneh dol dol aneh-aneh weh. Dong ya, mulai dong ya. Lah tak waca saiki mengko ribet ngomong. Ya. وكذلك الغزو مع الفجرة والفسقة. Begitu juga perang, kadang-kadang kita melibatkan فجرة والفسقة. لا يترك لأجل ما يشاهد من فجورهم لأننا إن قدرنا على إنكار عليهم حصل أجر الغزو والإنكار. وإن عجزنا حصل أجر الغزو وأجر الإنكار بالقلب. وتألمنا لذلك وتوجعنا به لأجل الله مما يمحص السيئات ويرفع الدرجات. Jadi maksudnya ngeten, ya sudahlah, masjid ini kadang sing nyumbang ya wong-wong sing rodok, nyuwun sewu, korupsi. Kadang sing nyumbang iki wong masjid-masjid iki, kadang sing nyumbang wong-wong rodok fasik. Kepingine kita sing nyumbang masjid ya hartanya halal murni, kepingine. Tapi sing halal murni kan jumlahe 2000 3000. Kepengen masjidnya ra dadi-dadi. Ya wis, kowe ya aja, ya maksudnya jare Izzuddin bin Salam, kita yang ngerasa sakit masjid kok disumbang wong macem-macem, ya talam lah ngerasa sakit. Tapi yo ojo terus agama iki wae wong soleh tok, wong fasik yo ben melok nyumbang. Ya pancen yo angel ngelola kesolehan iku yo angel. Lah, misalnya zaman Indonesia dijajah Belanda, sing oleh perang iku sing soleh. Sing tau nyolong pitik tanggane ora usah. Perang. Misalnya zaman Nabi sing oleh perang melawan wong kafir sing Islami wis suwi. Nah, Islami lagi sedino iso wae luwih mihak wong, ya ora ono ngene iku, ngono maksudnya. Dong ya. Awas nak salah paham. Dong ya. Lah, misalnya ngono agak orang ngaji. Syarat kiai sing ikhlas. Ciri khas iku gak gelem dhuwit bar. Syarat iki sing oleh mulang sing apal Wahab, malah ora ono sing iso mulang. Wis pokoke urip iku ora usah ngono-ngono. Nah. Jadi mulane terus Kanjeng Nabi kadang ngendikan إن الله لا يؤيد هذا الدين بالرجل الفاجر. Wong piye-piye iku yo kontribusi senajan to fajir. Jadi niki kula mboten ngalalno duit korupsi disumbang masjid, ya ora ngalalno. Tapi kowe ya ora usah terus gak gelem Jumatan mergo ning kono disumbang. Pas nyumbang ditompo, diperingati, bareng suatu saat ketawa KPK terus jinjo. Ora usah sok suci ngono, wis biasa urip, wis biasa wae, biasa wae. Ya pancen wong biasa. Dan ini, tapi cara kula luar biasa ilmu itu. Kula nate mau kitab niki di depan Pak Kures, di depan para orang-orang alim. Niku do nangis, nangis, nangis niku. Makanya Wali Songo, kiai-kiai kita ini luar biasa. Kaya apa kecewane mbek tangga wis dilakoni. Lho, kula nate, ini kisah nyata. Diken ngakidno tangga desa, mboten desa kula, anggap desaku. Desaku wis relatif santri. Diken ngakidno tiyang, Gus. Lah niku nanggap ketoprak. Acarane jam 09.00, ketoprake 12.30 bar dhuhur. Wong iki jujur diundang, "Gus, anak kula akadno, Gus," wong jenenge rada abangan. Yo. Tapi ana ketoprake, Gus, tapi ra bareng jenengan, tenang mawon. Santai wae. Jenenge wong ngoten niku ora jenenge ra tau sekolah matolek kan yo akhlak-akhlak ora pati ditata, ora tau sekolah. Tenang wae, Gus, jenengan, ora bareng kok, Gus. Ketoprake mungkin 12.30, jenengan ngakadno anak kula jam 09.00. Ya, bener. Teko. Lah, jenenge acarane 12.30, Gus, sindene wis do teko kabeh. Malah kaya akrab sak majelis ngono. Aduh. Tapi aku kan kiai tenan lah, kita bangsa maksiatul ini yo rapati nemen-nemen lah, maksudnya aku yo kadang nemen, kadang ora lah paling gak. Aku lalu pertama yang ngerasa salah kok aku teko ning majelis seperti ini. Tapi tak angen-angen. Akad ala Islami, nak kiai ora gelem teko. Sing kiai iki ngerti syarat sae nikah. Akhirnya sing teko wong sing ora syarat rukune nikah. Malah wis ketoprak ijek nikah gak sah. Ya wis, saiki kaidahe ما لا يدرك كله لا يترك كله. Nek ora iso ideal ya لا يترك كله. Terus kula nate juga di desa sebelah ana cerita, Gus, ana wong mati iku perkara oplosan. Oplosan. Kiai-kiai kono kan rata-rata nginduk kula. Pancen riyen mbah-mbah kula wis kiai. Misalnya mboten santri kula lah kan santrine mbah, santrine bapak. Enak, Gus, kan ngoten. Misalnya kalah umur menang bae. Kayak kula nek Gus Fatah sini ra sungkan, sungkan Mbah Dolas. Enak, Gus, iku rada iso go bae go ngoten. Aku kula nak teng Rembang nggih ngoten, misale nggawa bapak Bantul Salim kok wonge umure bapak ya nggawa Mbah Sidik, Mbah Durrahman. Ngono cerita. Kula nu kancane abe jenengan, Gus. Tapi murid buyute jenengan aja menang aku. Udah teko tengen kula. Gus, niki sepundi? Matine iku oplosan. Kula kiai mriku nyolati mboten? Ya salati wae, tapi aja akeh-akeh. Mergo nak kabeh wong soleh ora teko, nanti ada ritual baru dalam melepas jenazah. Wong iku komunitasnya wong fasik. Lha misalnya didusi toak, terus mendeme didekno. Perkara wong soleh-soleh ora gelem teko. Ya wis, kowe teko niati ngregani syariat Islam, nak jenazah didusi, disolati, diadepno kiblat. Dadi kowe nekani syariat Allah, ora nekani jenazah sing mati oplos. Kok sekali kira teko, kok sing teko komunitas mereka saja kan mereka akan bikin cara baru. Akhirnya Gus cocok teko. Iki cerita, dadi piye لا يترك الحق لأجل الباطل. Ya iki setuju ya. Wes pinter ya. Ribet iki wis. Ya jadi kudu yakin bahwa لا يترك الحق لأجل الباطل. Jadi begitu juga seterusnya. Mulane dawuh Imam Nawawi, nek ana wong mati bunuh diri, mati oplosan, tetep wong kondo melok teko tapi aja akeh-akeh. Nggo syarat. Janazatul muslim dirumat cara Islam. Tapi khiyaru ahlihi, orang-orang penduduk terbaik, nak iso aja teko. Ben tetep dadi farik bena soleh wa toleh. Jadi kiai sing ngrasa top, ngrasa wali, apik ora teko. Mergo nak teko kok bedane apa mbek janazahe kiai? Oplosan kiai akeh yo teko, sing wali kiai akeh yo. Terus famal farqu bainahuma, kan yo ribet. Jadi kiai-kiai sing ngrasa top, ya paham ya? Utawa mengetopkan diri pokoke. Mergo nak kiai-kiai top teko, kok ngomong kan jebule kiai top ku iso teko ning wong mati oplos. Ya tapi sing ora pati top, paham nggih? Iku teko. Ben tetep dilaksanakne syariat Islam. Tapi sing khiyaru ahli qaryah nah iso ora usah teko. Nggo iling-ilingan ben al farik benana wa bena ahli toleh atau ahli ya bena soleh wa toleh. Iku setengah-tengah. Dong ya. Dong ya. Oh, jadi ngaji tenan. Sesuai yo pinter gitu. Wa hadza bi khilafi sabbil asnam idza adda ila sabbir rahman. Wa qad ja'ala Rasulullah min al-kabair ayasubba rajul abawaihi bi ayasubba rajul fa yasubba aba. Terus niki kula hormat Mbak Minan, hormat Mbak Dolah, nggih hormat bapak kula, ibu kula yen sedanten keluarga Kajen. Cuma kula Kajen sing pun muter-muter, kula turunan Kajen sing muter teng Damaran Kudus, muter Lasem, mergi riyen pertama pindah saking Kudus teng Lasem mergi buyut kula niku nikah keluarga Lasem. Suwe-suwe nikah keluarga Sedan, terus suwe-suwe dugi Narukan. Dadi kula niku keren lah. Mergo wis keluyuran tuk dindi. Jadi kula namung cerita bilih nyebut mbah-mbah iku penting. Ben nak alim ora sombong mergo ngerti iku dungane mbah-mbah. Nah, niki ijazah kabeh wong soleh mesti Allah nyebut dzurriyatam ba'duha min ba'd. Iling-ilingan soleh iku ana sing nirakati. Ora kok kowe terus soleh lawaran yo ora, mbah-mbahmu yo tirakat. Tapi sing ora duwe mbah-mbah soleh anggap ae Nabi Adam alaihi salam. Dadi kowe nak ora duwe mbah-mbah mutamakin, dhuwur neh nganti ketemu Gus Fatah ning Nabi kurang dhuwur, Gus, kurang dhuwur. Maksudnya jamaah wa jama'akum apa abuna apa Adam. Nah, nak ketemu aku ning Mbah Mutamakin ra iso, ning Sunan Ja'far Shadiq misalnya ra iso, ning Tunggul Ametung ya ra iso, ning mergo sitoke Tunggul Ametung Angling Darma, sing sitoke wali misale. Tapi kula kok liwat iki wis kok terus ya terus nose. Lah engko insyaallah ketemu ning Adam. Kira sak takut. Lah kula sing Qabil Habil. Ya aku yo ngilo kok raimu. Kok wae. Bareng Nabi Adam juga gak trimo lagi, Gus niki sing jawabku yo ngilo to angel temen. Ya terus niki guyon tapi ilmiah, ke la yutrakul haqqu li ajlil batil. Dadi nyun sewu, misalnya wong mati kendat, mati oplosan, ana wong terkenal nakal, asal dekne Islam tetep kudu ana sing nyolati. Niati nekani syariate Allah, yaiku wong Islam kudu di salat. Ya soal kok dekne disiksa, wa mayamut walam yatum min dzambi fa amruhu mufawadun. Lalu apa mbok pikir? Kok goblok ora pangeran kok ribet. Wong jelas kok ide ahli sunnah wa mayamut walam yatub min dzambi fa amruhu mufawadun li rabbi, kita mau jaga syariat Islam iki mlaku, iku mau didusi nganggo banyu, aja sampe nganggo toa. Paham nggih? Dikafani, diadepno ngulon, turun miring, aja ngadeg. Dong nggih. Dadi nek takoki malaikat mungkar nakir, kowe wong saleh kok nekani wong oplosan. Nekani syariat Islam. Nak wani ya sentak, nekani dipendem ngene iki bener mergi kula dugi. Sampeyan kudu mikir ngono barang ngamuk. Nak ke wali insyaallah gak apa-apa. Nak ra wali dihanjuti. Wae kaidah apa la yutrakul haqqu azban. Nggih, kaidah wae nggih apal sak nasar mawon nggih. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli wa fihi alas. Waca ping 3. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli wa fihi al asnam. Wa kana sallallahu alaihi wasallam yatufu bil bait wa yusalli wa fihi al asnam. Iku terus nglahirno kaidah apa la yutrakul haqqu li ajlil batil. Mun Al-Fatihah. Nggih, ngoten mawon. Assalamualaikum warahmatullahi.